Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bos. Jadi iki ceritane aku Bos kedatangan tamu tidak diundang. Lah, tamu apa lho? Tamu agung. Nah, menurutku tamu agung. Kok ngene kok tamu agung Lho. lho. Ada Mas Hendri, Bos. Ada Mas Ribut. Lho. Lali. Ada Gus Tommy. Sponsor, Bos. Ini kacamata. Lho. Konsentrasi. Kene. Oh, asli ngono. Asli kono nek nglirik gak iso apa pi? Gak kewaca asine to. Nek kacamatane ngono. Lho, asli. Jono iki lho. Lho. Lah wong utekmu ki lho ning utekku wis enak. Lho. Utek wis enak. Lho. Kacamatane karena apa? Pedes motor. Halah alasan. Lho. Iki lagi jam piro kok moto wis pedes lho ya to, Ro? Pedes apa lombok? Lho, pedes apa lombok? Mesti mbok lirik ngene iki. Oh. Ada. Ya, jadi iki aku datang tahu, Bos. Kok kenal Rejo Mas Hendri, ada kok kenal Rejo pengen silaturahmi. Ini. Nengronan ya? Iya, lagi pisan gitu. Lagi pisang iki celana kapok ora, Bro? Enggak ya, apa? Takok sing tenanan to, Joan ngono kuwi. Oh, enggak, lagi ora tenanan lho takok iki. Maksud iki kapok ora lak mau ora ngono lho, iki teko omah wis blanjang. Lho, ayo nduk ora teko omah iki. Perkara iki kok Mas Jon. Ndul piye to? Jalan soyo ngono. Lah iki arep budal lho. Iki yakin ora ta lho. Lah aku Yakin ora iki mergano. Motor kok ngono gutelon no, Kang. Piye jare? Aku kan juga yakin nek motor iki getolon. Saiki ban kok ngono. Ban ora maksudnya enggak ban mesti balik lho iki. Ge motor senumpaki kok gede-gede kok ngene ngono lho, Kang. Aku ngono lho. musuh wae. Kowe ngerti ya, deg-deg motor iki ngono mak. Deg iki kaya ban wis gathok karo anu apa jenenge? Karo Pelek. Deg aku mak terus ngono ya bar ta. Mlaku wis gak sepiye to. Nek pancen bocor, motor tak tinggal aku mendem mlaku motor timbang nuntun. Jadi tutup top. Sempat nyimak to, lewat komplek mengawan. Kok arep rene kok suwe men ya tak antane kok ora ning uncal video kae to. Iki engko nek uncal video apa enek gendala ban bocor, berarti wis gak sido. Aku ngono. Soale wong gede-gede kabeh. Oh, gede-gede kabeh kok kendala piye. Lah ngenteni piye apa to, Jon? Antane ya guru. Ya wi mulai setengah loro lho. Oh, setengah loro. Jauh juga mau jam 3-an pas sekolah ponakku. Ponakanmu sing ngendi to? Anak adikku. Anak adikmu. Kuwi mapake ndi? Yo ning gandu ngono ning kelas-kesasan. Ning las-lasan. Berarti sekolah ngelas. Yo ngelas. Tir. Dataki. Piye to? Blok kok. Ndang mana Mas? Saya sahabat lesu apa? Sampai sapa kae teko-teko. Ya aku lak. Diwae awit isih. Dawite to. Wi tanduk ono. Tadi ono piye to? Omangan loro kok nanduk piye to? Bancake Mas teh. Oh, tadi. Kayak bangsane. Kayak gepok ya, cah sing njero gak metu. Piye bro? Dolan wong ada malah nglipet iki. Oh, ngantuk lho. Rabar gropyo. Oh, kaya apa? Oh, gropyo iki tetep kesel. Une maling ngantuk. Yo, iki tim kuwi, tim salah satu tim brak-brak. Kudu timmu iki digawe sing Piye? sing bersatu aja sampai oleh medhot. Lho. Ngono. Kayak saran to, bro, ngono kuwi. Bro, jajang lho. Jajal arep apa to? Lho. Dadi ngene, dadi lak duwe tim, Ril, duwe tim Kuwait iki kan. rene. Nang to, Street. Jajang. Duwe Iya tim toh. Kuwait dadi apa ta kae? Bokok. Bilangnya apa ta? Oke. Oh, alah anu. Ngono kan nek salah satu Apa Jon? Jujur. pacar cinta. Pacare. Ora dibales lesu. Ora. Sing Jon. Gak karep anu. Arep apa? Bar piye? Hah? Bang Tero. Nimbang Neng ndi? telo. Oh, arep nimbang telo saiki. Ya sesuk. Lho. Tapi omongane ki lho, omongane iki ki lho. Saiki. Alah iya ya. Ono sak lho kok. Lah nimbang kok gak kena.
diangkut kok. Truknya diangkut. Saya ngangkut truk ini. Malah telone iya. Nah itu gimana? Ya teman sih Toh. toh. Kayak Kang Jon. Itu sak pro ki dadine pomo Kang Jon arep anu kan juru kamerane sapa pembagian kamera kae. Wis kae. Katakan gentenan lho. Pokoknya intinya sing iso cacah kan anu pomo saling gentenan kamera. Maksudnya ngene. Berarti kaya Ariel, Inggo, enek sing nyautne sapa, gantian dadi tim iki ben iso ketok kabeh. Dadine anu Kang Jon, karo dimari ben karo iso ngedit pisan Kang Jon. Nah, nang edit kuwi. Nang edit iki aku yakin belum iso. Mulane tuh belajar sama saya Kita belajari kaya Dika, kaya Tres, wis tak belajari. Ya yo kok tak cara Sini-sini. cara kowe kok karo dudu engko video sing kayak gini, ngono kan wis dulu to, ngono wis gak perlu. Kayak aku ben gak ruwet maksudnya kayak aku kali di konten kan tak ngedit kono aku iso ngene. Yo, Ngono. Paham ora? Ril? Paham, paham. Paham. Jadi sing tapi kan Kang Jon cara terus iki apa sing bagian kamera sing edit iki yo wis iki gak apa-apa. Dadi engko sing gopak nek kali apa piye napa sing piye ngono Iya. kan Jon kok Wis. wis ngono kan Jon. Ya wis ngono kae lah ya. Yo ngono. Ndang to kindayu dipangan. Ya set to Yo. cara Terus jedul mau duwe entek lho. Sama kesat lho. sate pok gedung Dari manse. macet lho. Macet. Iya, Mas yo. Oke. Nama yo. Kameraman ini biasa main karir ya. Aku paham, permangan Pak. aku. Kali apa? Kowe kan wis permangan to? Iya, iya. Oh, jan beli enggak? Enggak apa? Neneng kene main mas kok gaplek. Ya aku seneng mangan sego Yang gaplek. kene gak enak. Apa Malah ada kene gak maksudnya bojomu gak tahu masak Lah gaplek aku seneng nek Jon. gak Pangan aku ket bisa. nek gak pas apa? Wes mayanan kon ngedangno lho kan gak WA. Untuk kamera guyu lek kok nyetik kowe. Lah, ben guyu. Ya apa tadi? Guru. Lar guru kok mangan to. Mana Bu? Oh Iki iya. rezeki kan mangan to. Iki uruk-uruk lor. Ya guru-guru kok mangan. Ya mangan to. Ya malah santai nih kok. Gak jadine. Ya jadi. Tak telepon menyang jane. Ndan to Ru. Ya to, Bud. Nyebut to Ru iki. Enek kuwi ora enek apa-apa, eneke. Mangan kok. Kowe kasih isi. Iya aku dulu bermangan. Aku telepon telepon Tomblok ini aku mangan. Di Padang. Yo, Tomblok lah. sekali-kali mantep. Nggak mangan kan jeneng kok dalan kayak ngene. Lah Tomblok di telepon tentara iki kok terima dipisui. Apa lo cok? Besar tentara. Aku lagu guyu. Blok. Gak diinget isik. Apa di telepon? Apa to cok? Iya. Aku mbok bisu ya. Siap, sorry. Karo ya. Udah siap sorry ngono. Karo soalnya. Yo nare yo, manyo. Mas, Ayo. Mas. Dan ini tukang masak kuwi. Yo. Tukang masak kopi iki nek wong wis langsung rasa ngakon iki. Nah, Kuwi, paham ya? berarti wis paham. Wis. Cah paham, Jan. Wis paham kok nek tamu apa apa langsung. Ya, foto kok telepon udah barang lah. Coba apa? Bulan wis bapak. Jadi wis bapak apa kok, Ru? Jadi papa karo bojone kok malah telepon nah. Masih bos. Ya, ya. Bos. Ayo bos, main bos. Kayak kata tangan kau tau ki. Ya. Mangan kabeh. Cita-cita kembang to. Omong. Wong ewon awani. Barang iki. Wis tetap kesel ora mangan malahan. Jenenge ben lali yo. Iya. Nek wong ewan jenenge dia lali apa? Iya. Nah, kalau jenenge wong ewan. Dikam gane. Ya mulai. Retres ya. Oh, karo tres. Hmm. Malah stres. Ini kata tak marah terus mulai. Jalan nembang telok piye ta? Lah iya. Gaya nek gaya. Elane. Kita gerak Belum kosong. mulai. Mulai. Lucu tapi, enak. Dan di dong, Mulai. dari dia ada motor kayak kanan kan? Yo. Ya kalah lesu ya. Terus Sekali bilang. Nanti kan sekali kan cerita biasa kan. Sisa bone. Terus.
Man, Bos. Man. Man, Bos. Nggih. Ngomong apa? Ngomong apa ya? Ngomong apa ya? Piye? Ngomong apa? Cepet nang kono. Ora tak teko. Ya oleh ndi to? Lapar oleh. Ya ora oleh iki. Ya kan jero oleh diguaki. Oleh ana sing oleh diguaki. Ya lagi uno-uno langsung ngomongin sama oleh diguaki kok. Iki lho sing ngomong iki lho. Iki oleh diguaki. Lah terus oke ngomong sih. Pas pengen aku makan lawan Pak Nyambi. Lah ndi to? Ngono lho. Oleh apa ora to? Oleh. Kalah. Oh alah. Lah konti ta ning grup ya kok. Kalah. Omongane jelas. Kayane. Ora ditakoki to, Tok. Jero nembang tela to kuwi piye to? Anu Nah, Ya to. ya tuh. Angge jadi isu-isu bareng kan muat. Oke, puas lah jadi iki selesai makan awake dhewe krek ngono ya. Ngobrol pintar ya. Ngopi. Manjul leren sik to. Ngopi ngobrol pintar jadi ngopi. Wah, yo Iya bilang. Bebas. ya lama metu kan ngapane to lah. Metu yo ben to. Gara-gara maca iku. Tukang senam karo guru. Wong senam saiki maca kaya ngono Kayak ngono, aku. Ora kon Ya, Pres. koline kon. Rene lho wong sing dhewe iki to. Rene. Ora sing poli cek kene ae. Ya kok dhewe to pasar kelanderan ke. Oke. Wes kae pasar kok. Agar mana? Tak krungu ngomong. Banter to, Man. Krungu ya. Ini kamu Mas. Jadi iki wis awake dhewe bar mangan, alhamdulillah wis waras ya bar mangan. Ya. Ya nek ora to, Jon. Ora to. Jadi kengko kayak Mas Hendri ribut tomblok tak jandok kegiatannya mau kene. Olahraga ya. Olahraga. Apa? Kuwi malah lucu. Sore tak kon delok kegiatan mau kene olahraga. Ya, jadi aku pengen delok kegiatan mau kene menawa aku iso melok. Lah nyapa gak melok senam ke? Ngomong kuwi lho. Enggak melo arono jere. Ngincek Isin tak aku kono. jere. Engke apa, Ro? Roh. Lah. Isin. Ya. Murid lo gak mesti sana nyabo inceng barang. Tak apa-apa kok lho kono. Lho. Ya, wilo. Jangan bati, tani bati. Lah tomblok wis ono-ono rono iki. Rono lah. Kira kira arep melok senam lah. Bagi nginceng tok. Cek kok. Ini apa sepi lho iki? Kecil. Kecil. Kecil iki. Nginceng iki nginceng mau senam ki kan mau senam kan yo intinya mau senam kan yo sehat aja awake api-api Karena sehat rasa senam. Menyehatkan badan menyehatkan mata gitu anu. yo nyuci moto Oh, barang nyuci mata, Bos. Kata melok ngadine. merah isin aku Ora gabung. Isin isin karena apa karena aku gak kenal wong kono Ora kenal to deh. cuman lah Lho iki kenalan to kudune. kalau kenal wis nganu kan biasa to Jon ini kan gak menak tak kenal kene kan kowe to Jon lho arono rene ya ramani to Jon Tapi gak ngene, Bos. Asline iki dulur iki Kat bulure. dulur ekonomi. Tenan, Bro. Kere di Maca isin. Pokoke apa iki ngisoran ki ngulon pertengahan iki dulur tomblok kabeh. Iya. Tapi dong anu ya, Bro. Urung mbok parani sama-sama ya. gong lah sama-sama nah iki ya wis gerombol apa Jon Iki mbok kocane dulur tomblok. Heeh. Sumawan barang kuwi ya? Hah? Sumawan barang. yo mau diwan barang kuwi to Dewan sapa ta? lah yo Bro Bulan 12. Wis beraka. ora 14. gak apa-apa ben akeh kok Genep sajam lho. Aja. lho Buka Malah biar kayak film apa apa arep gawe simetran mau piye to? iku iso dadi Lah lah. Kak anu Bos. Jadi iki oleh tamu ya. Jenenge judul tak gawe oleh tamu ya. Kedatangan tamu. Tamu tak diundang. Tamu tak diundang. itu mau yo Itu ngono. Iki awake dhewe kedatangan tamu tidak diundang Mas Hendri. Jadi matur suwun Mas Hendri menyempatkan pokoknya wektune dolan ning konanku. Soale Mas Hendri sing urung tau ngerti ya pengen roh tenang Jon mulane kita tak terne soalnya tenanan lah ngotot pengen roh tenang
Ya kayak aku insyaallah sampean sampean silaturahmi ngene Pak Guru. Lah mek apa tuh wis tau rono kok. Kita ora ono kan ora oleh udulan. Kan gentenan Mbok. Iya, Jo. Kowe barang amblak. Iya Mbok. Apa toh? Iki to. Kowe barang lho Mbok ngene iki. Kalau omongane lho omongane dikal. Sama-sama terus. Ben. Cok, kok malah. Jadi dengan bahas iki kontennya tak. Aku dapat kene. Sekian dan terima kasih. Ikuti terus video-video berikutnya. Dan jangan lupa ikuti terus video-video YouTuber Kenangorejo biar semakin mumbul, semakin asoy, semakin mengikut. Jadi, pada akhir pokoknya sekian dan terima kasih. Ikuti terus video-video berikutnya. Salam asoy, salam sehat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.